demi yayangku ya motor konco gadekke ra urusan. Los, sing penting aku iso ora diputus nang yayang ki. Suwi temen sing nduk duwe. Lah ya sungwong do toke kok kene iki lho. Lah jare skincarean. Piye? Ah, kabeh. Lah sunendi. Oleh ngambun tapi aku tukoke Novarbon. Hah, oleh ono-ono wae. Ya iya. Wes esuk. Piye ya carane balik ke motor bedese ya? Lah kok nang kene ah, lah motorku nandi? Lah ya tak gadekke to ya. Lah kok lancang temen ah motor wong gadekke ah, lah ge apa? Ya tak gawe hebring kok. Lah gemblong nek kowe wis aku ora ngerti urusane tebus motorku. Ah, tebusan dhewe kono. Lah piye sih? Lah kok mah galak kowe? Oh, titenono kowe ya. Bakal tak gawe nyesel kowe. Wah, piye bos iki, Bos? Sepi rano pemasukan ini piye iki jualan iki, Bos? Ora ming sepi. Gaweanmu kowe ngrengrot kanca-kanca golek info. Aja ming nunggu gawean teko. Aku kaya nunggu buri wis ora ana apa-apa wong wedok wis kemrusuk. Hei, Pakde. ora lenggut ana masalah iki disampaikke. Kene iki nggone wong mecahke masalah, ngrampungke masalah. Oh, Iki wong mergane anak buahku yang turu wae karo kanca-kancane. Lah piye de lah motorku lho diseleh kancaku malah bali digandekke kowe. Nah, iki bener ana masalah. Oh, Gawean, Bro. Siap.